Lali janjine pundutan saka Mbak Kinanti Solo Surakarta. Yuk, kaya ngapa langsung dados. Menake Mas Mito ki stabil gitu. Iya. Yo ngene iki lho Pak Mito, yo ngene iki Pak Mito. Pak Mito, yo ngene iki lho penak. Peh. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Apa iki? Ku sentil-sentil aku kira pensil gak taunya pensil. Waktuku tolol aku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol gak taunya pistol. Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak. Masa lali janjine ini iki? Tembak-tembak dor-dor-dor. Tembak-tembak. Salam saking Pak Nur Kolis, Bapak Sehat Kerawan sudah dadi.
Mas. Dawuh.